Serat Tribama Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara kaping sekawan pupuh dhandhang kula pada angka 3. Wonten malih tuladhan prayogi satriya agung ing nagri Ngalengka Sang Kumbakarna arane turiku warna diyu suprandene gayuh utami tu wiwit prangalengka denya darbe hatur mring raka hamre raharja dosa muka tan kenggo ing atur yakti dene mungso wanara rahayu rahayu rahayu